Bismillahirrahmanirrahim. Qala rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumil fitarain amin. Itu siji kurangi 3 ya. Itu siji kurangi 3 sama ya. Berapa? 32 berarti pengalaman naik di Gunung 33. Bismillahirrahmanirrahim. Qala rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi'ulumin fid dharain amin. Faslun tariki kono pasal wa kullu ma amkana al-intifa'u bima baqai ainihi sahat ijazah. Wis ya. Kenapa? Wakaf. Faslun wal waqfu utawi wakaf iku jaizun oleh cara gunane wenang. Bisalah tadi syarat itu lawan perlu biro-biro syarat. Titik loro nomor 1 ayakuna mimma yantafi'u bima baqai ainihi. Ayakuna yang ono apa barang sing diwakafno iku mimma saking barang yang tapi kang bermanfaat di lawan ma'abaqai sertane tetepe ainihi barangi mimai yang kafiulio. Jadi manfaatnya ono tapi barangnya tetep. Misalnya apa? Speaker, wakaf speaker, wakaf sate, wakaf somo, wakaf sing barangnya tetep. Wa yakuna ala asli maujudin. Wa yakuna lan yen ono apa ma ono iku ala asli maujudin ing atase asal maujudin. Wa farqin lan pecahane. La yang watiku orane di pecah-pecah. Farqin itu cabange. Orane dipecah. Jadi misalnya Moranto itu misalnya makafno pucukanin miktok Moranto. Wa ala yakuna fi mahdurin. Wa ala yakuna lan yeto ono apa wakaf. Wa ala yakuna lan yeto ora ono apa wakaf fi mahdurin ing dalem perkara sing den haramake atau dimuliakan. Wa wa alama surito al-waqifu. Wa wa utai wakaf iku alama ing atase barang surito kang den syaratake. Syarat sing nyaratake sapa al-waqifu wong sing wakaf. Minta dimen saking disike, au takhirin utawa kerine, au taswiyatin utawa podone, au tafsilin utawa au tabdilin utawa punjule. Jadi barang yang diwakafkan itu harus sesuai dengan syarat yang ditetapkan oleh orang yang mewakafkan. Misalnya saya mewakafkan itu yang syaratnya misalnya tanah ini tak wakafno untuk pendidikan, ya berarti untuk pendidikan orang itu dulu ya. Tanah ini tak wakafno untuk sekolahan, berarti untuk sekolahan orang itu yang. Nah, wa kullu majaza bai'uhu wa kullu ma kai saben-saben barang jaza sing menang boleh baik menjualnya, jazat maka boleh hibatuhu menghibahkannya. Jika barang boleh dijual maka boleh dihibahkan. Wala talzamu lan ora wajib apa al-hibatu hibah illa bil qabdi kecuali dengan penerimaan. Wa idza qabado nalikane nampa hakim barang sapa al mawhubu wong sing diwenehi lahu maring barang lam yakun mongko ora ana li wahibi kedue wong sing menehi ayat jika yen to narik
fiha ing dalem barang illa kecuali ayakuna yen to ana sapa wong sing wenehi ana iku walidan bapake dhewe. Jadi nek kowe tak kei duit, aku wis gantuk njaluk duit eneh. Tapi nek sing ngekei bapakmu iku sepeda motor, kok terus dijaluk eneh karo bapakmu oleh. Wa idza akmaru syai'an aw arqaba hu wa idza akmaru nalikane ngramekake sapa wong syai'an ing suci-suci aw arqaba utawa masrahake ing sapa wong ing barang karena ana makmuli kanggone wong sing ramekno wal marbubi lan wong sing nampa wali warisati lan warasati lan kanggone wong sing marisi min badhe dalem sakwise mengkono iku mau. Dadi umpamane kowe tak kei sepeda motor. Bariku terus apa jenenge dilala aku mati. Maka anakmu berhak atas sepeda motor itu. Ya. Iki umpamane apa jenenge pemberian. Faslun idza wajada nalikane nemu sapa wong lukotatan ing barang temokan fimawatin tidak ning gone lemah sing tidak bertuan autorikin utawa ning dalan falahu mongko kedue wong malah mongko kedue wong ayak kuda yen to jupuk falau ahdua falau mongko tetep kedue wong ahduan jupuk ha ing barang watar dua lan ninggal barang wa ahduha jupuk barang aulai wa HP mintar kira ini bangane ninggal ingkana lamun ono sapa wong ala sifatin ing atase terpercaya minal qiyami saking jumenengake biar lawan barang temokan. Jadi nek kowe nek nemok sesuatu maka mbok gowo ya apik mbok tinggal ya apik tapi nggawa jipuk iku luwih apik timbang ninggal. Jadi kowe misale nemok rudal misale ya nemok rudal ning gone dalan ana rudal mbok temok mbok gawa luwih apik tinimbangane mbok tinggal. Nek pancen kowe iso ngopeni rudal nek kowe gak iso ngopeni yo luwih apik mbok tinggal ya. Nah saiki barang temokan wa idza akhadha nek dijipuk nek awakmu kon jipuk barang sing temokan iku mau wajib alaihi ngatasi wong ayat rifai jentong ngerteni sapa wong sitata asya'a ing 6 pira-pira perkara wi'aha wadahe wi'a wadah wa afasiha ya wadahe kulite wa wika'aha tutupe wa jinsiha lan jenise wa ada dia lan cacahe wa wazniha lan timbangane wa yahfazu lan jaga sapa wong ha ing barang fi hirzin ing dalem panggonan penyimpanan misliha kang upamani barang iku mau sing sesuai. Summa idza arada menalikane ngarepake sapa wong tamallukaha ing memiliki barang temokan arrofa maka ngumumake ing barang temokan sanatan setahun ala abwabil masajidi ngatasi pira-pira lawangi masjid wa fil mautii lan ing dalem panggonan alladzi kang wajada nemu sapa wong ing lukata fi ing dalem lali titik. Jadi harus menemukan di pintu-pintu masjid dan di tempat dia menemukan. Jadi misalnya kowe nemok jam ning masjid maka boleh buat temok, boleh buat jarno. Apike ditemok. Nek buat temok, kowe kudu jaga jam iku aja nganti rusak. Dan kowe harus ngerti jam iku kulite apa, bentuke piye, rupane apa, kudu ngerti. Nek kowe kepengin ngepek jam iku, maka kamu harus
mengumumkan satu di tempat ditemukannya harus supaya pegawai pengumuman telah ditemukan jam tangan di tempat ini. Dua, gue harus mengumumkan di pintu-pintu masjid. Ini gue setahun kok gak ada yang boleh pek jam ini. Naam. Wow, ini mau. Pak Ilam Yajid mongko lamun nemu sapa wong sahibae kang duweni barang iku mau kok sing duwe terus goleki ketemu kana ana lahu kana ana apa barang lahu iku tetep keduwe sahib ayat tamal lukaha ing yen memiliki sapa sahib bae barang syarat kan kawan syarat nanggung ya naam jadi nek nalikane ketemu kok terus dilalah pamane kowe nemok wedhus terus wedhus iku wis mbok openi 3 sasi sing duwe kok mara kepengin njaluk wedhuse maka ongkos makani wedhus selama 3 bulan itu harus dibayar oleh pemiliknya. Orang itu goblok-goblok terus dijaluk orang itu. Jadi selama menjaga itu kok keluar ongkosnya ditanggung karo sing duwe. Walu qatatu ala arba'ati adrubin. Barang temuan itu ana 4 jenis. A2 sing nomor 1 ma yaqo ala dawami, ma barang yaqo sing tetep ala dawami ngatasi waktu. Fahadha hukum, fahadha maqaidi hukum. Ono barang sing tidak berubah selama beberapa waktu. Maka carane mengelola barang tersebut adalah seperti di atas. Sing kedua, watani kedua, malayakko kain amilun topi, mala barang layakko sing ora tetep kato ami kaya panganan karo topi sing teles, bahwa mukhayyarun, bahwa mengkotai barang itu mukhayyarun di kon milih baina akli pangan apa wermi apa nanggung regane au bayi utawa adol wa hafidho lan jaga sapa wong sama nau ing regane barang titik susu misalnya nemok susu kotak nek dimbarno suwe bosok ombe lah wis naam tapi nek kowe ngombe kowe kudu ngerti regane piro dadi wong nek sing duwe teko kowe dijoli. Wasali itu sing nomor 3 mayaqo bililajin ma barang yaqo sing tetep bililajin lawan ilaj karo topi kaya rutop itu apa? Rutop itu apa? Kurma nom ya kurma nom kowe kok nemok kurma nom ing mongko kurma nom iku mesti dadi mateng ora mungkin nom terus kurma iku ngene kurma manen kurma iku ora ono kurma mateng wit iku enggak jadi kurma iku nek dipanen iku dalam keadaan apa jenenge kemampu kok nek kemampu dijipuk terus dibarno nom iku luwih enak tinimbangane nek kurma miturutku nek nom iku rasane kaya apa jenenge nek kemampu itu rasanya kaya apa jenis sawo kecil ngerti sawo kecil. Nah, kaya sawo kecil. Kurma itu nek nom kaya sawo kecil. Engko terus nek tuwa mlenyek nek dimbarno terus dadi atos. Atos tapi legi. Jadi pitulutku luwih enak iku rutop. Nah, rutop iku dienggo tombo misalnya ana wong kok kepengin gak duwe anak, ya lek kepengin dagangi duwe anak iku kon mangan rutop iku. Nah, Fayaf alu mongko lakoni sapa wong maing barang sing tetep ing dalem ma al maslahata ing kebagusan mimbai iki saking ngadol wahid ditamani lan jaga regane au takfifi utawa ngentengno tegese di-PP wa hifdhi
lan jogo rutok. Warobiu sing nomor 4 mayat taju sing barang yang taju sing ngajatake ilang nafakotin maring nafakot kal hayawani kaya kewan wawa turbani kewan ana loro hayawanun kewan layang taju sing ora iso nyegah binafsi lawan awak dhewe tegese dene tidak bisa mencegah bahaya yang datang kepadanya bahwa mengutawi kewan telah bahwa mengutawi wong mukhayyarun boleh memilih baina aklihi mangan kewan iku mau wa gharbi tamani lan apa ngijolir gane autargi utawa ngembarno wa tatawu bil infaqi wa tatawu lan tatawu bil infaqi lawan infaq alai ngatasi kewan au bayu utawa atur sapa wong ing kewan wa hifzu samani lan jogo regane wa hayawanun sing kedua kaya kewan yang tadi sing nyegah binafsi lawan awak dhewe. Fa in wajadahu mongko lamun nemu sapa wong ing kewan fi sahra ing dalem roro taro kau mongko becik ninggal sapa wong ing kewan. Wa in wajadahu fil hadri wa in wajada mongko lamun nemu sapa wong ing kewan fil hadri ing dalem omah fa wa mukhayyar. Wa mongko ta'i wong mukhayyar ora milih bainal asya'i salatati ing dalem antarane perkara telu fi kang tetep ing dalem kewan naam. Dadi umpamane kowe nemu jaran ya nemu jaran itu bisa menjaga dirinya sendiri jadi tetap urip nek bocolno nek kowe nemoke nggone ora-ora barno lah wis iku nek jaran. Tapi kowe kok nemok ning omah, kowe temen-temen ning omah suka ana jaran. Ya nemok, iku piye? Ana telu, bodol terus utawa openi, ya utawa mbok colno dol openi. Apike openi. Ya iku nek jaran. Tapi nek nemok sesuatu sing ora iso njogo awake dhewe, misale nemok anak bebek ya lan luwe apik disembelih wae dhewe cara-cara. Paslon utawi ikono pasal. Wa idza wajada nalikane nemu sapa wong laki wa idza wujida lamun ditemu apa laki itu bocah ilang bikari antori ing dalem tengah ratan pakadaru mengalap sapa wong ing bocah wa tarbiyatu lan didik sapa wong ing bocah wa kafalatuhu wajibatun lan pertanggungane wong ing bocah iku wajibatun wajib ngalal kifayatin atase cukup wala yukiru ila fiyatin aminin wala yukiru lan ora diserahno sapa bocah illa kecuali fiyatin aminin ing dalam tangan sing terpercaya. Paling wajada mongko lamun nemu sapa wong mau ing dalam tetep ing dalam sertane bocah. Fa'in wujida lamun ditemu mau sertane bocah malun bondo anfaqo mongko nafaqohake sapa wong alaihi ngatasi bocah. Sapa al-hakimu hakim minggu saking bondo wa ilam yujad mau malun wa ilam yujad mongko lamun ora ditemu mau ing dalem sertane bocah malun bondo panafaqatuhu fi baitul mal mongko nafaqahe bocah iku fi baitul mal ing dalem baitul mal. Iki terjadi ketika dibiyen musuh perang ya lane ya Allah apike ku rasane perang ae. Nek perang iku paling sakake siji wong wedok loro bocah cilik. Kenapa? Mergo cah cilik iku akeh cah cilik terus gak duwe pak gak duwe mbok. Mergo umpamane kaya Palestina. Dibom duwe. Terus wong do wedi kabeh do mlayu. Ing moko mbome biasane bengi. Terus dilarang wong tuane mati kabeh. Bocah cilik iki dhewean. Lah ngene iki jenenge bocah kemokan lagi to. Lah nek ketemu kowe nemok bocah cilik sing ngene iki, maka kamu harus mendidik bocah itu
terus nanggung renor-renor. Renor-renor iku kok yo mangane, yo pakaiane, lan sak miturute. Tapi harus diserahkan ke tangan orang yang amanah. Orang tuh bukan sembarangan, yo. Orang tuh ujung-ujung bukan nggone rampok, yo diketikno rampok. Ya, harus diberikan kepada orang yang bisa dipercaya, yakin, amin. Dan nek sing dipasrai orang duit, maka diambilkan dari kas negara. Baitul mal itu kas negara. Openi karo kas negara. Dia akeh ngene. Aku duwe kanca, nganti saiki ora ngerti bapake sapa, mboke sapa, isih urip ta ora. Nangis-nangis wayah lunga kaji, nangis karo aku muni Gus, kula niku kepengin kados tiang-tiang. Kados tiang-tiang piye? Kula niku kepengin numrohno bapak kula. Lah terus, lah tapi kula mboten roh e. Bapak kula jenenge sapa, mbok kula jenenge sapa niku ora roh. Monggo kula kepengin kula numrohke. Ya wis, dina ora usah sebut jenenge lah wis. Niat ingsun numrohke bapak kula, ngono wae. Jadi dia nggak ngerti, mergo dia ditemok wong kawe cilik, ditemok nih gue pinggiratan, dibuat nih pinggiratan, terus ditemok wong. Nah, faslun wal wadi'atu amanatun, wal wadi'atu tawi barang titipan itu amanatun amanah. Wa yustahabu qabulu, wa yustahabu lan den sunahake apa qabuluha napa titipan. Liman kanggone wong koma sing dimenengake sapa man bila amanati lawan amanah dia ing dalem wadi'ah wala yat manulat ora nanggung sapa wong illa kecoba bil bitaati kecuali nek ceroboh. Jadi orang nanggung kecuali ceroboh. Umpamanya gue dipimpin getuk, ya getuk itu mesti mampu. Jadi kok gue terus mampu, gue ora usah ngijol. Tapi nek gue dititipi getuk, kok terus getuke mbok delek nenggone cedake nggon sing akeh semute, terus dipangan semut. Maka kamu harus menanggung karena kamu ceroboh. Mulane kok bapak ini titipno kowe ning gone ning pondok kene awakmu dititipno ning gone omah. Ngene iki kok kowe ora kasil. Omah ora usah nanggung. Ora nanggung kecuali umpamane omah ceroboh, wayahe ngaji kowe wis dikandani kon ngaji malah ora ngaji. Umpamane kowe wayahe ngaji ora dilono, nduk ngaji, cung ngaji kowe gak dilono ngono iku berarti ceroboh. Nek kowe ora iso ngaji, umum bertanggung jawab. Tapi nek kowe wis dilono, cung ngaji, nduk salat, nduk cung sekolah, kowe wis dilono ngono tapi kowe tetep ora melakukan itu. Dan ketika kowe gak iso ngaji utawa sekolahmu blangkrak, umum wis gak bertanggung jawab. Ya, layak itu. Nah, faslun, dulu nih. Apa? Wa qaulul maudhu lan pengendikane wong sing titip iku makbulun. Firadiya ing dalem balik noni. Ala muwajjahu alaih ing atase barang sing dititipno. Ayah fadwa fi hirzimitri. Ayah fadwa ing nyoto jogo sapa wong ing barang fikir simetria ing dalem panggonan sing standar. Ida tuli babia nalikane den goleki biya lawan barang. Falam yukhrija mahal kudrati alaiya, falam yukhrija mongko ora ngetokake ing barang mahal kudrati ing dalem santane wongan alaiya ing atase mengkono ngetokake nahame. Naam Kitabul Faraidi wal Wasoya, kitab nerangake warisan wal wasoya lan wasiat. Wal wariduna utawi wong-wong sing maris minar rijali saking golongane wong lanang iku asratun ana wong 10.
Sing warisan 10 nyawa sing mati. Sing warisan sapa al-ibnu anak, wa ibnul ibni lan anake anak lanang. Wa in safalas najan sak ngisor, wal abu lan bapak, wal jaddu lan mbah, wa in ala lan sak pendhuwur, wal akhu lan dulur lanang, wa ibnul akhi lan anake dulur lanang, wa in taraka senajan kesamping, wal ammu lan paman, wa ibnul ammi lan anake paman, wa in taba'ada lan semakin menjauh, wa zauju lan bojo, wal maula lan bekas budak, al mutabu wong sing al mutabi sing bebas aku. Nah, wal warithatu wong sing maris saka golongan wedok dinan nisa saking wedok ibu sabun ana pitu, al bintu anak wedok, wa bintul ibni lan anak wedoke anak lanang, wal ummu lan simbok, wal jaddatu lan mbah, wal ukhtu lan dulur wedok, wal zaujatu lan dulur bojo wedok, wal maulatu al muktaqatu lan wong wedok sing membebaskan budak. Waman layak waman sapane wong layak kudu sing ora gugur bihalin sebab kahanan iku khamsatu ana wong 5 azaujani bojo loro, wal abawani lan wong tuwa loro, wa waladus sulbi lan saudara sekandung. Waman layar itu bihalin, waman lan sabat, waman lan wong layar itu sing ora maris bihalin sebab kahanan itu sapaan itu ono pitu siji al abdu kaullah wal apa wal mudabbaru lan budak mudabbar, wa umul walad lan budak umul walad. Budak umul walad itu umpamane aku duwe budak wedok, ya lah. Terus budak wedok itu bilalah nglairno anakku, maka budak wedok itu disebut sebagai ummul walad. Nek aku mati, budak wedok itu otomatis merdeka. Paham? Dan budak wedok itu tidak boleh dijual dalam kondisi apapun. Mergo dene duwe anak sing anake dene iku anak. Paham? Wal murtad wal qatil wong sing mateni, wal mukatabu lan budak mukatab, wal qatilu lan wong sing mateni, wal murtadu lan wong murtad, wa ahlu millataini lan ahli agama loro. Jadi ngene umpamane ana wong numpak sepeda motor goncengno bapake, wis ana bocah goncengno bapake. Terus dekne muakel karo bapake jarak ngepak-ngepak wis bapake tiba. Dilarang bapaknya tiba tenang mati bapaknya, monggo anak ini gak warisan. Yo anak tidak mendapatkan warisan. Mergo ono ini ngebut, ini jarak bin bapaknya ceblok. Tapi nih dia ngebut bin bapaknya wedi, bapaknya kok wedi tenang, kok terus jantungan mati, dia tetap orang nomor warisan. Kalau dia bin bapaknya wedi, dilarang ngepat-ngepat, bapaknya mencelat ibu mati, dia tetap untuk warisan. Paham? Mergo karepe mung ben wedi tok tapi dilalah ceblok tenan mati. Dene ora entuk warisan. Entuk warisan. Wa aqrabul asobatu al-ibnu. Wa aqrabul asobatu utawi parek-pareke asobah iku al-ibnu anak lanang, summa ibnuhu nuli anake anak lanang, summa abu nuli bapak, summa abu nuli bapake bapak, summa aku nuli keri-keri dulur lanang. Lil abi tunggal bapak, wal ummi lan tunggal ibu, tumal aku nuli keri-keri dulur lanang, lil abi tunggal bapak, summa ibnul akhi nuli anak lanangi dulur lanang, lil abi tunggal bapak, wal ummu lan mbok, summa ibnul akhi nuli anak lanangi dulur lanang, lil abi tunggal bapak, sumal ammu nuli keri paman, ala hadza tartib ing atase ilah tertib, summa ibnuhu nuli keri anak lanangi. Fa'id utibat mongko lamun ora ana wal asobatu fal maulan taku mongko maula sing wong sing bebasno budak. Wis sing penting ngerti ngono tok ae. Mergo kowe ngitung paling yo apa jenenge kudu sinau neh, ya kudu sinau neh ana ilmune.
Ilmu yang pertama kali dijupuk Gusti Allah saka dunya. Ilmu pertama yang diambil Gusti Allah dihilangno saka dunya itu ilmu waris. Mergo biasane nek urusan waris iku biasane ora nganggo aturan agama Islam. Agama Islam itu sing ilang pertama waris. Kok sakwise waris, kok baru ilmu-ilmu yang lain. Mergo biasane wong nek mati terus didumur rata. Jalan lanang itu untuk dumduman rata sehingga ilmu waris tidak digunakan. Utawa kemungkinan yang kedua ilmu waris hilang mergo ora ono sing diwarisno dan itu terjadi hari ini. Wong Islam itu akeh sing kere itu akeh. Nuwun sewu. Do ora patek duwene yo klambi papan mati kok duwe klambi papan. Klambi cuma maresno kok. Wong dene gak duwe apa. Biasane wis disibui karo anak-anak. Naam. Faslun utawi iki kono pasal. Wal furudu utawi apa? Warisan al-madhkuratu sing ditutur fi kitabillah dalam kitab Gusti Allah taala iku sitatun ana 6. Siji anisfu setengah, waruku seprapat, watumunu seperwolu, watulutani lan 2/3, watulutu lan 1/3, wasudusu lan 1/6. Fanisfu utawi setengah iku fardu khamsatin bagiane wong 5. Sapa ae al bintu anak wedok, wa bintul ibni lan anak wedoke anak lanang, wal ukhtu lan dulur wedok minal abi saking bapak, wal ummi lan mbok, wal ukhtu lan dulur wedok minal abi saka bapak tok, wa zauju lan bojo lanang. Ida lam yakun nalikane ora ana ma'ahu ing dalem sartane bojo lanang waladun anak. Titik. Ngene iki biyen diwarai carane yo. Saiki kowe nek tak warai carane ana wong mati duwe anak wedok karo lanang. Berarti anak wedok yo setengah. Anak wedok setengah sih. Anak wedoke loro. Berarti setengah dibagi loro. Kok bariku anak lanang duwe bojo duwe anak lanang, maka kemudian didelok bagiannya masing-masing. Nah, suwan kalau usah diterangkan langsung aja. Ya, na'am warubu lan seprapat iku fardusna ini bagiannya wong loro azauju bojo lanang al waladi sing duwe anak au waladul ibni anak lanange anak lanang putu berarti wawa cucu wawa iya ini yo cucu wawa wawa itu apa saya ngerti wawa wawa utawi seprapat iku fardu zaujati bagiane bojo wedok wa zaujati lan bojo-bojo wedok nek bojone lebih dari satu ma'ada min waladi dalam sertane ora ono anak awalatul ibni utawa anak lanange anak lanang wa dzumunu seprawalu iku fardu zaujati bagiane bojo wedok wa zaujati lan bojo-bojo wedok nek bojone lebih dari satu ma'al waladin dalam sertane anak lanang awalatul ibni utawa anak lanangnya anak lanang wa dzulutani 2/3 iku fardu arba'atin bagiane wong papat al bintaini anak wedok loro wa bintai ibni lan anak wedok lorone anak lanang wal ukhtaini lan anak dulur lanang loro minal abi saka bapak wal ummi lan mbok wal ukhtaini lan dulur loro minal abi saka bapak tok wa tulutu 2/3 iku fardu itnata ini bagiane wong
loro. Al ummu mbok idalan tahjub nalikane ora ketutupan. Wa walil itsnaini wa wa utawi tulutu iku kanggone wong loro fasoidan sak tembur minal ikhwati saking dulur-dulur wal ikhwat wal akhwati lan dulur-dulur wedok min waladil ummi saking anak lanangi mbok wasudusu seperenam iku fardu sab'atin bagiane wong pitu al ummu mbok ma'al waladi sertane anak awaladul ibni utawa lanangi anak lanang awit ini utawa wong loro fasohidan sak tembur minal ikhwati saking dulur-dulur wal akhwati lan dulur-dulur wedok wa utawi seperpira mau seperenam iku lil jadati kanggone mbah hingga ada umi nek ora ana simbok wali bintil ibni lan kanggone anak wedok anak lanang ma'abin bisulbi sertane anak kandung wa walil ukhti seperenam iku yo kanggone dulur wedok minal abi saking bapak mal ukti dalem sertane dulur wedok minal abi saking bapak wal ummi lan ibu wa utawi seperenam iku fardul abi bagiane bapak mal waladi dalem sertane anak lanang aw waladi ibni to anak lanang anak lanang wa fardul jadi lan bagiane mbah lanang inda adamil abi nalika ora ana bapak wa huwa fardul wahidi min waladil ummi wa huwa kain ngono iku mau bagiane bocah siji min waladil ummi saka anak lanange simbok naam yo iki apa jenenge bagian warisan batas putu wes batas putu pala wallahu a'lam. It's a bigger